suaramu nduk. Najan to bentukmu kaya magicom ning suaramu ya apik tenan jare. Iya Eka. Iya. Kaya ngene. Madhep rene bareng kaya ngene kok namati kae kono apa? Aku lak kaya ngene wong nandang asmara. Apa Dewa Jawa Agung welasana mring wak mami swara gandang napase landung tur ponge bagus bareng tangan kula nyepeng pipi jenengan kepiye kenging godhek panjenengan rasane umamu diajeng wong ayu ya ora mungkin to mokal kelakone yen Kang Masmu iki kok kebak tumo iki dudu tumo sayang iki coro wong ayu tak umpamakno nahkoda tanpa sasat darat ing jala monggo katur ibu kula ingkang wonten grobokan nggih Pak Dalang temanggung nggih ibu Ken Susi la Yo cange. Niki Mas Gareng kersane joget nggih. Nggih. Sing apik ngono. Nggih, sing sae ngoten ta? Nggih, yo Mas Gareng joget. Sinakesen lintangin luku semono janji prasetyan ati tamesaku mandel ing netra renoso kerasa rasane ngendri keluarga yang kompak ya seperti ini ya nduk ya. Aku ciramu sing andom katresnan terus bapak awake dhewe sing jejogetan. Kuwi nek ngono kuwi kok kaya wong loro ya diajeng. Niku mboten loro. Loro asmara maksude. Lagi latihan. Latihan ya. Latihan apa? Stroke. Kan nek latihan nih jadi kok anune iso apa ora ngono lho Pak De. Oh ya.
bakal lali lakae lendange mlaku rembulane kowe iki gandrung apa tinju diajak iki gandrung kok ngunggah-ngunggahke pundak iki lho sing mesra iya Sing mesra to, Mas. sumunar dadari lintang lintang hange bagi tawang Aku sing ket sore ket mau ngadeg jejer rung tau ngene kok kowe munggah. le mau ra gelem ngene Rezekine dewe-dewe ya. Rezekine dhewe-dhewe. wong urip aja nolak rezeki Rezeki. ternyata Elisa selerane rendah. ayo Soale wong waras iki wis umum. ayo Senengane sing nyentrik. ayo arang-arang lho nek sing denok seneng karo babi hutan ayo Mbak, sampean pengen tak ngono ora? Kayane anu kayane. Jare Aku tak bayangke. Oh, padha edane. Aku karo kene-kene kok. iya lan oke ayo Wanci ratri wus ngalah larut nembang karo watuk oke watuke swara angin angidit midit ya terus koyong gegaring gegerit mana kok gegaring gegeret mana kok gegaring mana kok digaringke arep mbok pangan kok rungon-rungonen kok kuping bosok nggo ngrungokke koyong gegerit mana wong kang nandang wuyung ya jawil jangkutenan jawil jangkute kuwi lho kok natane gobloke aduh enak jalan mana Pade Enak, Pak De. enak jangkute Elisa kok Enak. acar daden-daden ayo utuke apa ora kena takon taman ke taman loro asmara duh kusuma wilangan songolan kali songone piye ngene songo piye ngene lha iki pikir ceblak tak cole wah driji ra genep nek ayo mugi welas mring no kula ya ngopo mutah-mutahi ngopo yo anu langgame Nyidam Sari dening Mbak Elisa Orkarus Alaso aku usul itu ora apa sekali tempo dadali Bagong oh iya get partner karo aku nggih heeh wis sisan tak genepi dadi aku ngentekke Bagong iso genep 6 lho berarti sing mati Bagong nemen ya ya aja yo ditayupke sing joget Nanda ayo nan kowe joget sik nan goblok ram kok dikei vitamin kok lungguh ayo karo Mas Gareng kono dibut loro lha aku ora mirsani ya mboten kok mirsani ayo ya Mbak
Thank you.